Wis menehi wektu karo panjenengane Kang Minoyo Lek Waluya sekarang yo terusan nang tamu sing laris jenenge iku ane jeneng bintang tamu iso pindah-pindah sore nang kono ku bengi nang kene besok nang kono awan pindah kene kuwi nek bintang tamu ane dalan ora iso sewengi iki magrok nang ngene iki terus ayo ayo panjenengane Lek Waluya wis rawuh ya syukur alhamdulillah wah muga-muga sehat wadi yujo mebut iki mau tekan kene. Awak dhewe ning wektu malah durah iki mau. Yo kira terus 4 jaman wis lenggah ana kene wis tekan papan kene. Beberapa jam wis tekan kene. Ayo matur sembah nuwun. Monggo kene Yogya iki wektu ora sedilo lah iki. Mesti wae mebur. Repot iki. Ninggalkan kene pinangkane pamu mutane marga ing kelurahan Triharjo. Iki Lek Waluya wis pindah. Wis kene Mas. Ya disepoti langsung joget ae, aja dineroki ya. Wilujeng nyinjing
Wilujeng ndi Mas Bagong? Nggih, nek Luyong nganti Basuhin. Injil wilujeng enjang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pripun lek kabare, Lek? Yo ngene kula mboten ajeng mriki wong rada mriyane gadhe butuh duit. Mas Mantri. Donga wae piye, Pak? Donga wae, Pak. Kon di ini mergo dengarake opo nek Mas Mantri nang kene. Mboten. Lho nek mantri nang ngene iki bal apa tuklaping apa jenenge kebu ki mulih nang kandhane. Mas Mantri malah pakai kebu. Ora men kebu asu. Nggih, gimana kebagian ngeten lho. Mas Bagong pripun anuhi Pripun? bojoku Nggih. ngaku rene iki ya wis ping 7 iki. Wis sampeyan niku ngenderekke Mas Petruk niku. Sing ping 6 iki delok dene. Sampeyan mau bareng disebut jenenge kok ndut mlayu kok nganti jarekmu teles. Apa kepoyo apa koyo nggon. Lah niku mau pas nemburi. Cacane mburi lho sampeyan mau. Dene nek pas aku akhirnya si nyekli lawang siji ora nyekel nyelo ya tak coba wae terus diundang kaya sak metu. Ya sampene kaya aku ngene wektu wis iki kok malah apa jenenge kokean. Moko warga ning ngenteni ke sore mau. Oh, ngoten. Iya. Ini berarti penonton inti. Penonton inti ya, bos. Ini penonton inti, nggih. Nyatane kersa menggo ngantos ya gaten iki. Namun dari kedungo Mas Bagong, mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan bagas waras kali sing sampe kolos biru bido, subuh ingkang ginayu sebut ingkang dia ora ayu kakek itu bakso dikakek kang jinakah kecadak sing dunya. Iki bagian ngeten kula nderek demen penimbali wah sidene ana jiru kowe iki ora ono iki. Oh iya jelas. Iki sing paling lebih karo aku iki. Lah napa nek ngerti? Oh sampean yo karo putune dhewe senengane kaya mana kok ya. Ya pas gadungan iki wedi tenan aku yo ngomong aja meneh kok ora wedi sih wong aku nang ngilo wedi dhewe. Nggih. Ngilo gila. Jane gak kula ora yo ewu to mbok ana Mas. Dewa apa? Oh mantu. Sing mantu sinten? Ngono. Oh sampean ki nek niate wong ki ora usah ngomong-ngomong tangga teko Ora aku ya ngundang aku, Lek. sing kakangne iki lho Mas Petruk. Ngabeki sapa? Nabekke kakangne Mbah Waluyo niku. Ya swani. Isih wani rabi. Ya swani nek boten klentu wis 70. Oh iya padha sing gunang menerus kuwi. Mboten kakak kula nak nom sewu rada rapati sempurna. Dadi rapati weruh ngoten lho. Terus? Terus jodoh telat. Jaluk rabi, mbok aku rabi kan wong rapati weruh kok malah dihapusi. Ora, aku pengen di turunan. Tak turunan tanjakan wae aku. Ya tak rabete. Ah koyo jalan. Ah nek ra ngono ku nek perlu yo piye? Ya tak rabete to. Terus disake kok Pak naik muni ngene iki. Anu jenenge jangkel kakakku iki. Coba jenenge Jangkel. Jangkel nggih. Lu tak rabete tak disake bojomu ayu. Nggih, ngerti kok. Ngerti kok ngerti. Dan iki ambune. Dua nek kok ngambu. kuatir to nek Sing kakak tembunge mambu bener gila. malam pertama mbok anu Mas Bagong aku kuwate nek kakakku dihapusi wong ora pati weruh kamare tak cedhaki Sampeyan yo nekat kok. wah aku nek dihapusi kakakku kan cilaka wong ngrapi Malam pertama kok minjem. kok suara lusuk kok Mana pertama kuwi? terus Ganas-ganase kok ya. terus kakakku muni cuk aku pipimu halus kata sebeken niku bokong Mas lah jenenge kok ora pati weruh wong aku yo ndarak kantokan yo Koyo ora di nganu di pun digerayang-gerayang kok piye to. Lah wong bokong ki utawa dituti. lah yo Tak elekke to mbok yo men sak polah tingkae. Sampe ora sameri aku wis ngono to. Ayo mesong ide iki lho. nek dihapusi kakakku lah aku berani ngomong anu nang iki kok lah ora tau aku munggah terus wae lah yo nek kok kagati ngoyo Engko nek pengen piye le? wah boten aku ngurus tuwa seneng Niku pun boten duwe pepinginan nek niku pun mupus. wis mama nak ucapne aku dulu kan sedok yo ngokap Nggih. Anu di bojo kaya Basuki tak isih enom to. Paling ora kan butuh kadidayan. Alah ngene wong bojo kan ya nek ki ngragati to Mas kok nggih boten.
Ngragati ku piye to? Lho, sampean ragate aku kok. Wah iki karo sindek-sindek dandan ra kacek akeh. Alismu ki selak tak rewangi adol pitik. Apane kuwi? Pupur ki adol wedhus. Lipen ki adol bedhek. Mulane raimu ki kaya kandang. Udah mau diragati kaya duwe bojo. Engko teleke kowe lek. Ora apa-apa malah karo ora. Kowe nek jeneng urake bojo kok kaya kandang ngono kuwi tenan nek aku mangkel pegat kuwi. Jaluk pegat. Secari mantri ya kok ora wingi-wingi. Oh, tenan ta? Aku balik karo mbokku lek. Tenan lho tak baleni tak pegat. Lah aku wis tenan kok janji kok megat kok entuk sing luwih ayu tak baleni kowe. Kowe ngerasa sumbar sing Lah apa? Nek kowe nek pegatan ora entuk luwih sing ayu, aja ditang jenenge waluyong. Undangan sing Kudune sebare ngono. nggih. Ora aku nek kelapa tenan malah dirokok. Lagi wong tenan kok niku anggrano genang-geneng dumes biyen ki gandrung karo si Oktae saiki karo aku piye. Terus Lagi. kaya do susake tong take gini iki sore, Pak. Nek kalah karo bakul martabak. Lah kok iso? Lah aku ki tak ewangi otak iki tak ragati tak tukoke kalung. Tak tukoke gelang. Tak tukoke sembarang kalir. Men kalah karo bakul martabak. Sebabe Kok bakul martabak jarene ndok siji wis istimewa. Lagi sampean Aku gowo karo padahal. ora jare sijine ilang. Wah, ora kena ukur bak. ganti neker. Bakul-bakul boten mengi nami Buya Marwan Mas Bagong. Nggih. Bahkan pokokipun wis sebentar iki golo-golo iki gayen Mas. Lah ya, alhamdulillah diparingi slamet tekan kene. Amin. Mongko nek yo joget iki ra yo ado. Aduh niku kok lelek gitu. Iki kok sampean iki bablasan. Nyopir aja ijen. Lho supir dhewe kok. Lah coba dhewe nek ngono ya bukan. Ini ngejar madu iki. Maksudnya ini kok tekan dhewe. Nah, iya nek nyekel wong loro iki jibran iki dodoan. Iki pateni iki di mana kan. Aja saiki nek kanggo sopir lho lek. Wah, nanti kok barang nang sopir kok digowo. So iki ya, kula niku lungguh tenan iki. Wis tuwa iki rasane nyopir. Terus sopir nang ngayel. Napa? Wah, aku ngopo? Heeh. Lah kok aku piro iki? Aku cuci. Aku papat. Aku cuci. Ya ora kuat kok papat kok. Lah no papat. Aku gak dhuwur papat. Terus nelenge. Lah si cuci tak papat. Aku siji. Lah sing akeh ora kuat aku siji. Ora kaya sampean Iki iki. keselek lho iki. Pas neleng iki. Lah sing ngomong terus. Ora sampean iki lamar apa kuwi dadi sopir ya ora ditampa to. Wah, nek ku juragane sing elek. Kok iso malah. Jadi mama nyopirnya juga. Kula ya biasa. Di Sim A. boten Apa? sing B. B umum. Boten umum. Ora paten umum ya. Niku terus ditakoni, bisa membela sakit Pak? Oh sudah berapa tahun? Mungkin sudah 5 tahun. Oke. Di Jogja ini iya. Kamu udah hafal Medan? Wah nggak jadi Pak. Anda nyopirnya Yogyo kok pernah hafal di Medan? Medan Maksudnya ini dalan. Medan ini dalannya. Wah ngapa siapa? Yang mau ngaspal jalan ini ngaspal Medan. Oh iya. Arep mulai. Ya nggih, jan suweh kepethuk jenengan kula rasane jan kaya kesiram Banyuwangi. Mah melonyok iki. Pertoso windu. Dadi rasane anyes mak celus ngono. Terus itu panci siang. Nah, iya. Panas ono banyu anyes. Nggih, wayangan iki ya ngene iki lho, aku ngomongi gamelan iki wayangan tenan iki. Gamelane nak dimontor. Lah kok bedane wayangan tenan ora ku piye? Wayangan tenan iki wayangan iki tenan. Wayangan ora tenan nek mimpi iku lho mimpi gitu. Boten wonten niku Ding. Gua mlaku. Masa gua mau ini guru tadi boten. Apa? Duduk tahu. Nah, kowe bedet ae wae. Boten sing gong lepengan budur niku lho. Oh, kuwi gomberi. Napa? Gomberi. Ora gong. Beri niku nek pisang nek pintu. Beri-beri nak loro.
Wong Cina kuwi. Ngaten nggih pas iki yo sekarang romane dia yo jalan kondang karo kok katrok kadono priya tumor kidul lah dadi yo jelane cimis. Ning jaman rumiyin tasih Bupati Sugito apane iki butone ora semene. Lah kaya ngono to lah kan jenenge dia. Bunga iki dia. Iki saya gede mangane oke kok. Oh, manten iki kok. Nah, iya dadi gede koyo ngono kuwi nek wis ngono kae, jadi semene. Tur ngenten Bro, Mas Petro. Niku gede lemu kali turu mboten lemu ngono ora bukan mangan. Apa? Mereka ngomongnya daging. Ya kan? Nek buta geni iki sing ngendi to, Pak? Rapi gede to. Heeh. Lah paling bidaya tak ngalang. Lah apa kok ditanya iki? Mbok nek bidaya. Sebab Gek lae buta gede kok ya buta kletok. Apane? kaya apa yo broma kopi ra yo. Aja sembrono to sampean iki. Apa? Iki ki wayang ki lambang kerukunan kok malah Wis ngerti. Bocange deh bocange. Mas Petro. Iki wayang iki lambang kerukunan, lambang kedamaian, terus lambang kejujuran. Kok iso muni ngono? Lambang antarane Dursasana karo Sentaki ning kene iki perang. Perang. Turu dadi siji. Limbuk ngatasé ming limbuk. Iki Janaka iki gelem turu karo limbuk. Ya ngono rametan ya. Soale napa kok mboten enten dadi napa-napa. Coba nek umpamane iki. Aku karo kaki dadi satu. Aduh, wis didoyo. Kaya gambarane ki aja otak ta aja nyatuh banget. Yo kadon otak kok yo. Sing apa rusak? Siti lho. Ora masalah apa kok Sembodro karo Janaka turu pirang-pirang taun ora kedadian apa-apa nang jero kota. Sebabnya apa? Apa? Nek rumpuk miring. Dadi nek rumuk miring, nek pamane Nek ngate coplek. Orang miring yo iso kok. Wah, ora. Sabar lu ngomong. Nanti ora kurang reko wae. Nggih, kula niku jane ra mboten pun ajenare gagel yo. Yo aja kok yo. ora nek ora dagel ki kok sampean piye? Biar ngopo, Wong iki makan tawani gawean lho iku. Seminggu aja dibayar 50 juta men. Kula niku ditawani gane Jakarta ke pabrik. Hmm. Minggu nu 50 juta. Weh, Iku derek kok mburi. weh. Iku kan pabrik racun. Lah kok ora gelem ki lah ngopo? Lah tukang ngicipi lho kok. Ora apa-apa, gue pengalaman. Gue pengalaman. Mati pengalaman. Wow. Yo aja mati sih kok yo. Nah, tuh itu kagak mau sehat. Iya, niki ndonga nganti rino wengi Bapak Lyo pagi sehat panjenengan rino wengi yang kapan esuk temu meneh ngono wis setiap aku ngibadah mesti tak donga. Terima kasih. Matur nuwun. Dimirengke dongane Mas Petro ki apik nggo sampean. Matur nuwun jenengan kok sampeyan ngapusi kula. Nek sampean dhewe karo sedulur, ya ta? Sampean dhewe karo sedulur nek ndonga malah dadi aku. Wong niki bojo kula niku tenan. Kalian kula niku ketoke gemati kok. Polek, berbenci, cerewet. Apa? Cerewet? Cerewet, polek, Boleh berbenci. berdiri. Malah kok aja percaya. Kancane dompet ning Bali. Sanone 4 juta. Sopo kuwi bojone? Kuwi dalah kula niku nek ditempelake sego. Kale mosek-mosek teri. Disangoni 200, yen pesen binding. Iki kudu cekel-cekel lupa. Iya, iya. Tekan bali kancane do jajan, duitku tak cekel. Kuwi arep tekan omah. Kula sak mriki niki sret sono. Kula turu. Lah bojo kula kok gremek. Ya ora samlo iki kudu cekel-cekel. Derek aku dhewe ya apa? Iya saya ngira-ngira wong golek jublak putu. Ayo kudu ngono ya. Nggih. Ya. Dagelan iku kudu ngono kudu. Putu kula niku anggere kula joget tekan omah niku nangis putu kula. Sebabnya apa? Malah tambah nek petrakilan niku warep di mergo putih petrakilan ndak. Ora ngono nggih, saya niki Mbah Nuwi nyambut gawe di keguyu wong iki. Ternyata diguyu. Ora payu.
Nggih, nderek mangayu badya karena mbok boleh wonten pamundutan mangke pun sepikan. Nggih ngono, Mbah. Dadek jenengan iki nang kene iki mlebu dadi kiai sepuh to. Nggih. Ditungake warga Triharjo. Mungkin donga awakku dhewe iki tenang-tenang. Apa tengap-tengapke mbok menawa nek. Ya mbok menawa ya, mbok menawa kabul kan ya. Oh sampean ki nang omah ya dadi tukang tetulung. Betul apa? Apa-apa Makan dukun apa? dukun nggih dilakoni. Terus kali lingkungan nggih sae. Ajeng wujute ngaten iki. Loro napa mawon. Lah mbok wong edan kok tandani mati. Kok to? Bangun teori sapa nggon wong edan tak gono namu. Yes, Sampai saya udah edan. ada wong edan laku to. Tak dudui. Iki apa iki? Ketubruk mari. Terus naik. Wong edan. Iki apa iki? Aku mari. Iki apa iki? Lemper. Mari. Berarti nek aku edan itu. Nek aku edan. Mari tak kandhani mari. Diketnya apa? Nen, Diketnya apa? mulai nyukani. Satu kune, Mbak. Nen, Satu kune. gak. Asal apa? Boten 5 yuta. wih, Bang Yuto. Sak gase. Aku ki oleh bae lah nek sing aku mau piye. Ra opo ya tangan lo. Nah, iki nak iso. Terus mensikir. Iki yo iso. Nek geger awak-awak, Heeh. nek rai rao. Lah iya terus Gak lain-lainnya. Kan wong urip ki sing jawani kaya sinden-sinden to orang gunung iki lho kaya para pengrawit iki nganggo sustar, nganggo kap. Terus iki bagi mantine kabeh iki sak-sak. Sing dari itu artine. Lho, sinden mantine iki. Artine apa? Kan nganggo niku ana artine Jawa niku. Contoh bojo kula niku apa ngeten niku, nganggo kudu deres sadar. Apa tegese sadar? Isa nek atut nek sendang-sendang. Ini sadar. Sare. Sare. Iki kudu diajar nganggo sabungan nek ora ngorek. Ini sare. Terus iki kebaya dienggo nyingkep barang sing ora kena minyak. Apa iki usul banyak tak berani bakul kandungan. Terus iki gelung. nek gelem. Gelung iki sing setunggal digulung. Kok ora kabeh nek ngronyol satrukmu. Rumah jago ki sampean ki nek ngucap-ucap utawa ngomong ki jan apik tenan. Isine iki lho ya. Nah iya wong iki aja nonton kesine sing penting isine. Aku koyo ngene iki nek iki rak main kulite nek isine. Isine apik. Lho, apa-apa ki tempat larang isine kak timbang kulit. Contoh Jagung ki kulite murah, isine dele. kulite murah. Isine ambil. Kayak kulite ya bro. Murah. Isine jarimu Di sini. isine mau murah pola. promosi lho. Jarimu tak beda karo kulit jagung. Lah iya. Di sini. Murah. Lah kok ora usah dibablaske lho. Ndak koyo rok. Rok bablasan. Ditungake Mbah Madut. Nggih, matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu sedaya warga ing Triharjo, mugi tansah pinaringan bagas waras, guyub rukun, mandan yuswa, kathah rezekinipun. Oke sedulure sing bakul sesuk angene kulake murah. anggone payu, terus sing tani matikel-tikel parete sing pegawe mundak bayare mundak pangkate sing karyawan lancare nyambut gawe apa wae pinaringan kalis ing sambikala pilubi. Sayoman pinanggih ayom ayem toto titik tentrem. Alhamdulillah. Tapi antarane pegawai karo apa petani iki padha ya, Pak? Yo beda. Beda. Lagi mau ndongake wis padha iki. Ya apa kadungane kene petani karo pegawe beda. Nek petani kuwi panen kacang apa wong lewat nawani kono dadi bener kacang. Panen kelok langsung bakal kelok. Ini nek pegawe bagajan semaro nawani klub bagajan tambulan. Iki alhamdulillah Mbah. Nggih. Pari apa jenenge ing Kuban Triharjo kene diparingi HP. Amin. Terus apa Rabu yo diparingi regane. Nggih.
Buat iki muji syukur tunjuk rasane Gusti Kang itu jagat iki gelar wayangan ini bersyukur karo sing poso atur panuwun atur syukur rasane Gusti ngakari ala pangeran ing Ngandupara boten wonten awanipun awit menapa wonten ing mestani sedekah bumi wonten ing mestani rasul wonten ing mestani saparan Banyagran menika tembiga atur syukur wonten ngasanipun Gusti raos syukur awit pun paringi menapa kemawon nikmat nikmatnya macam-macam boten namung boleh nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat konjalius, gitu, nikmat kabejan. Mereka boten-boten awanipun, mila kalian muri-uri budaya Jawa. Muri-muri karo murid-murid ki beda. Jadi karo murid-murid, Oh. nek muri-uri ki mingolis, tapi nek murid-murid panjang. Oh. Kayak sampean barang kuwi ya. Nah, iya, kaya kuwi beda-beda cacane. Matur sembah nuwun, pokoke lebih. Nenten surat apa? ono Nggih mawon, iki langgam no. jeneng lho sidene ono 5 Pun ditemokke dereng. wis sore mau wis Oh, beres mulane joran rokol. Orang rokok rama kopi Aku ditemokke. dikenalke terus. dikenake maksud iki langgam jeneng kula Siti ayo Siti Nek Siti ki artine Loh. Iki ya saka kulon progo saka wates oleh-oleh sing jenenge Siti. Iki ana beberapa nama. Wih, Siti niku Lemah, Bancolo, Tanah, Bumi, Siti. perdine dhewe-dhewe. Tanah itu diratakan supaya lemah kalau bal-balan itu lapangan. Bancolo, sabi dino diliwati ban kudu rata ora kemana lho. Dalan. Bumi dicopi taburan tebu apa wae kudu sengit Tegal Pesawat. Lemah dilemoke pengen kena gede omah iki jenenge Banjar Perkara. Nah, Siti, Siti buh jarang buh piyogo buh apa wae pokoke jojo buh bagus buh elek buh sugih buh miskin sok mulih nang gone Siti. Kowe lah ngerti omae? Siti iki sine wong ati lemah kubu. Siti karo sapa bedane Ayo Mbah, mani ora Mbah. Gak ora beda. Lah Siti kene kayu, butuhku.